lagu nopo kok anyar? Sayang dua. Sayang dua. Sayang seperti sayangku padamu. Kenane. Gitu. Aku gelem tenan kono mo. Oh, purun. Pripun Pak setunggal napa kale? Lah mau cocok iki. Cocok. Loro pisan nggih? Nggih, nggih. Monggo Mas Kento sampun werna nggih ben pengantin lokar besar Mas Kento. Nyuwun margi Kang Mas Bayu kang lebih dahar ngantenipun nggih menawa Pak niki kirap gaya baru. Sari Cangkir bintu. Kenapa? Aku teko-teko.
Iya bebek. Tumbuh bunga. Eh? Tumbuh bunga. Apa? Aku tumbuh bunga. Waduh, bunga kok di situ terus hoyotnya mana? Hoyotnya? Hoyot. Sini. Wah, Dania, itu apa itu? Dania kata-kata. Dania yang apa bahasa Indonesia ini? Dah Dania, wah kembangnya yang seplok ngono hoyotnya ribuk mana? Cakemu ya. Caru pak ya? Caru pak kembangku ngono. Eh, bebek. Yo ki saya naik uang kok bebek ki jadi papa. Oh ki papa bebek ya ya. Kita weton. Saya jadi penyanyi apa pemuas. Kok pemuas gitu? Saya naik kok diceluk bebek. Lah piye sayange terayo Mas ya. Ngedono akrape ngono lho. Ya ngedakno kok ngedono lho. Lah tak maksudnya didudohi lho. Aku ro duwe ya apa-apa didudohi. Ayo jerum sik. Pinarak kok jerum. Anu boleh nyanyi? Duh, nyanyi piye to iki foto sik kok iso. Niko keluar. Apa kundur? Niki keluargane saking tebih menika. Saking pundi Mas Kendro? Dalam? Saking pundi? Sing roh sapa kok? Lho kok jari tebih. Lah wujute kondur. Lho mboten foto, Bu. Foto riyen monggo. Foto ah. Nggih. Kadang kemeh adoh gak foto iki. Foto riyen monggo Mas Mbak berdiri dulu ya. Heh, kowe foto engko melu foto kono ya. Ya, Mama. Aku kok tak foto mbek iki. Mbek sapa? Mbek piye lho? Iki sapa? Bojone percil. Iya, berarti kene berarti iki kodok lemari. Lho, kodok kemari. Percil biasanya senengane karo kodok roro ngono kok. Kowe aja cedhak iki soalnya kintel ya. Sorry. Tahu aku to. Ini kersane putu riyen. Di dahar monggo wonten mriku. Buah, buah ke. Hmm? Buah, buah guruwe ora tau prasmanan nek jit marai. Buah iki urusan guri. Penting weteng warek, bar weteng warek ngombe weteng warek. Terus mulai, iya dah. Heeh. Nggih. Oke, moga mereka oke. Oke. Iki wis bar maem kok sampun rununeh. Sampun dahar, Bu. Bu. Oh, dereng kok. Oke, Mas, moga Mas. Tak kok sampun dahar, Bu. Ya tak kok tapuk cangkemmu. Nuwun sewu ajange telas kantun godhong jati. Eh, tamu ade-ade masuk nganggo godhong jati. Aku ora oman. Are rene. Lah kowe iki lek oman yo engko. Aduh, cita diangkrik tenan. Lambe kok tatap nomik. Alah kulino. Kulino pengen judir wae. Wis sawetara cukup, tak pasaran pecah loro ya. Heeh. Mesti ape mangan iki mesti. Gak kok. Gosek kok. Kijane MC apa circle kok mbadok elket mau. Asala. Iya ta. Cita lu mangan. Wah, lah kene ireng kopan rene mangkok sebut takok. Sing penting iki wong aja mangan ki sambutan ben ketok to. Aku wis gak ngarah mangan dong kok. Gulaku lho. Aja ganggu, cita tapuk iku. Meneng enek-enek wong salah meneng. Aku ki mau jelasno. Iya. Aku gak ngarah mangan mergo aku gulaku dhuwur. Iya. Paling bakso. 600 bojone sambat to. Wis ora sapa-apa lho. Anu ya, Cit ya. Iya, iya. Engko nek sampean wis bar dahar genti aku genti. Ya kenana to jeneng cah telu koyo Erna ya urung. Heeh. Wis sik apa kene sik? Ya anu aku sik biasane nek kono sik suwi. Suwi wis tuwa. Jatah aku tak lodok. Lah gaduk-gaduk kok. Lah kene kan untune kan wis rampel ya to. Oke ya ta. Aku tak wapuk lambemu sik to aku tak salam sik kok. Salam ya salam kok nyenengi kancane. Ngono ora gelem gentenan. Sampe dhewe. Kowe salam, saya kula mangko tak omong. Ya. Anu ya. Cit rene lho, weh. Awor kene lho. Kowe jangan salam. Kok tak tuwapuk slenger jitu engko. Ndek cakem dhewe kok gesok. Kowe menengo sik, aku tak sing ngomong salam sik. Ngono engko nek aku bar ngomong kowe ngomongo. Ya ya, su. Oh, ning nek oh kowe kirik ngono kok sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angge, matur sembah nuwun kalau wau sampun dipun jawab salam kula nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Saking Magetan menika kalau wau rawuh jam pinten? Dalem? Oh nggih nggih. Nggih nuwun sewu mboten mireng. Wo jam 8 pun mriki nggih. Alhamdulillah kalau wau pun ingon pindul nggih. Nggih, tapi buahnya tetep pisan niku bonus kanggo pengiring termasuk kowe ndang melok ngomong kowe iki kok iso. Nggih, yen pangapunten kalau wau sampun dahar sedaya napa dereng? Sampun, unjukanipun sampun. Kanto napane, Bu? Lho kok wangsul pripun? Buah riyen mengke nembe kondur ngoten. Oh, sampun. Mboten napa-napa, tapi mengke anu nggih, kondur sedaya nggih. Rombongane pinten bis kalau wau? Tigang bis, jadi bis pariwisata, Cendana, terus Gunung Mas, nggih. Nggih, bis ngelen niku kok, Pak.
Oh, tasik kentun nggih. Soale tasik narik penumpang nggih. Oh, Pak e piye to iki kok iso. Su, kowe ta ngomong. Kowe nek malah jagongan mbek kono diangkrik tenan. Cak iki piye? Cak iki bintu. Mang mbok kon meneng. Aku nek wis bar ngomong kowe paling ora dadi kanca iki terus memberi dorongan ngono lho, Mas. Bilangi dong biar gue paham. Dadi iki kancane ora ketahan kata-kata. Berarti aku bukan memberi dorongan dadi ketok iki ketok kumpak ngono sak rombongan ketok kumpake. Biar gue paham. Lah, ayo Jakarta sambatan pisane kok gayane pesan Indonesia. Oke, mengke kondere pun jam pinten? Kinten-kinten. Sak jam-jame nggih. Anu terus mengke sedaya kowe kondur. Engko tak bacok cengelmu lho engko. Lah jere nek enek kancane kon weki dorongan. Lah iya bener aku ta. Tegese dorongan kuwi ya, Mas. Tegese dorongan kuwi memberi pokoke anu lah apa ki ki sarmanuk. Oh iya iya. Nggih, kalau mengke kula dongake mugi-mugi. Kekeruk. Kok. Mugi-mugi mengke saking donen kok. Kowe iki nyapa? Lah jere kon sahur manuk. Maksude sahur manuk ki upama aku ngomong kowe sing nambah-nambahi ngono lho. Nek ora iso sambutan iki mbok yo ngingetno. Kancane nek sambutan ngene iki ya ta, karo tamu ngene iki ingetono. Nggih, sedaya kondur Pak nggih. Alhamdulillah kalau sampun dahar mengke acara nggih mboten dangu-dangu sebab menika saking magetan to nggih. Pinten jam Pak? Saking jahat. Kaki nyapa plorak-plorak ning arep dene kancane sambutan kan ngingeti. Teges sing nginget iki ya kok kono ae dadi lho ngerti sampe nek kon sambutan iso ngono lho. Nek termon butan ngono gampang kok iso. Apa? Sambutane butan. Sambutan. Jajal ning arep lho. Ngene. Iso tenanan apa ora? Aku nek termon mukok dimah iku lino to. Mukok dimah, mukok iku apa masuk angin apa piye kok. Bismillahirrahmanirrahim. Mas sambutan, Mas. Sambutan kok malah koyo arep mleh pitik ngono kuwi. Gak, iki mung jane ape demenan. Sambutan iki sing piye ta? Sambutan iki koyo aku mau ngaturke salam riyin. Salam pambuka moga dimah lagi tujuane apa. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu nggih. Siang menika saged rawuh wonten dalemipun Bapak ingkang kagungan kersa. Nggih menika panjenenganipun Bapak ingkang gadah damel. Nggih menika panjenenganipun Bapak ingkang kagungan kersa. Panjenenganipun Bapak ingkang gadah damel. Sing gadah damel sinten? Sing gadah. Lah sing kagungan kersa iki sinten? Ya sing nampa buan. Sing nampa buan apa sapa? Ya Senangga Priya, Senangga Purwa. Tak wapuk lambemu. Engko nek ora ngerti takok kene sing go catetan kene kok ulet tae. Nggih. Pak Gunarti. Pak Gunarti. Nggih. Lanang apa wedok kok? Gunarti. Goblok. Gunarti, Gunarti. Lah kowe nek ngendhos ning omah goblok iki piye to? Oh iya Gunarti. Pak Gunarti, Pak. Lah nek sing biasane jenenge Katemi, Bu Katemi. Pak. Heh? Bu Katemi Pak Katemi kalau mau derek iki Pak Katemi. Dalam? Derek mriki. Kateni kok katemi goblok ya cah iki bentuk kabeh sing kagungan kersa panjenenganipun Bapak Gunadi dosane bapak ngantemi nggih ngantemi ndasmu ya piye bapak kateni ka kowe mambu apa alhamdulillah karo clurut e anu wangi clurut oh sih kowe iki nek golek dhuwit iki cangkem mbok direksona apa piye ben ketok wangi kelek kelek reksona kelek. Iki awak dhewe wong telu mesti pertama iki perdana. Ora dunung masalah sing dienggo abab iki lho. Iya. Kuwi jenenge ora reksona. Lha apa? Reksona iki kanggo kelek. Lha aku mengko kanggo ngono. Paling gak ya kemu sabun sirih apa piye dadi ketok. Wis anu ben peret. Cak iki bosok iki. Cak ngene apa wis? Dol. Alhamdulillah Mas Kentru Mas Rako nggih. Percaya ora percaya bojoku kuwi bolak-balik ngono kuwi anggere abawe badhek takon kemu sabun sirih ya wangi kok. So, kuwi kanggo ora cangkem kene. Cangkem kono lho sik tak diacok kok muni cangkem ngisor iki. Bocah sapa sing muni? Cangkem waduh ngono lho. Waduh kono. Sembah nuwun sing sowan dalepun Bapak Gunardi wonten ing donan. Siang menika sowan mriki lumantar juru pangrenggo pusana. Ibu Yuni Rahmat saka Sekrayu Brinong Kali Sembur Ambarjo. Perlu nderek nyengkuyung dawuhipun lho kowe kok malah pacaran to, Dik? Ya ben to karo bojone dhewe kok diapakno. Wong iki yo mbok yo sing sopan nika raja kalih ratu lho. Kan sing lanang kok sowan kok nang ngene ngopi model. Jenenge cedak warung kok cedak warung. Serati maju Mas, serati maju nggih. Anu pun mboten kiat nggih. Waduh, pun deklek nggih.
Lah masih saking landunge mrene ngentek ndeler saking landung apane? Maksude awake dawa iki lho. Kae ngono tak kok. Lho Mas. Ngenten Mas sinten nggih? Mas sinten menika? Mas sinten? Siapa? Mbak. Alah kuping budeng ngono. Mas Eko. Mas Eko. Eko Murtoyo. Mas Eko Murtoyo. Nah iki Mar goblok Martoyo. Iki Mas Eko Marjito ya ta? Martoyo. Mar Martoyo. Mas Eko Martoyo pikantuk Dyahayu Sri Utami. Mas Eko Martoyo nggih. Oke. Pepangaken menika Mas Jito Marmut nggih. Marmut ya kita untune jebul. Tapi untune tok ya sing ketok lho. Melu ndonga. Moga. Kok moh piye? Dadi urip kok melu ndonga. Oh, donga ora kanggo sing wis mati tok gak. Dadi iki awake dhewe donga dinunga. Muga-muga Mas Eko kalian Mbak Sri Sri Utami ya. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sedo serasi Mas Daur, Mbak ya Daur. Ayo ganteng ya ta. Sampeyan nek duwe anak muga-muga wedok ayu. Sak iki kaya bojoku. Sak kaya bojoku dhewe. Iki sak sing arep to. Heeh. Sing arep. Gak. Wo alah bojome bokone gedhe sisah lho. Wingi. Wingi wulan Surakarta apa libur sak wulan kerja apa? Sing suran iki to? Heeh, wulan iki. Biasa to Mas. Nek ora kaya dapurmu to. Kene paling ngukai suro ki nek wong seniman. Kuwi biasane resik-resik, kaya aku ki resik-resik omah. Wah, berarti omahmu mbok dol. Kowe iki bintu piye ta? Jadi resik-resik omah. Maksudte omahku tak resiki lho. Oh, berarti mbok celokno beguk, digrawuk, dipindah. Anu ku lho Mas, omahku ki kan tak resiki. Lah iya berarti mbok dol. Lho iki goblokmu lho. Lah kowe nek suro ewah apa? Lah aku nyopir to. Nyopir apa? Nyopir pasir. Nyopir apa? Truk-truk lho nyopir truk. Nyopir truk. Oh, aku apa tukaran karo Pak Lurah. Kenapa? Lho, wonten anggar muatan ketak buweki ya kene entuk dhuwit akeh to. Iya. Bul, dalem Pak. Nek muatan aja akeh-akeh tak sauri. Engko dalane nek rusak. Yo, tak sauri. Piye? Ngapunten Pak, anake kula akeh. Berarti sesuk yo neh. Kowe yo neh, nyopir neh. Terus truke? Truke yo Pak Lurah muring-muring perkara muatane kakehan. Bul. Unjo ngono. Heh, nek muatan aja akeh-akeh. Terus engko dalane rusak. Oh, terus wis sauri piye? Pak, anake kula kathah. Wo. Terus neh pi? Neh pisan kan neh. Mbok papane. Yo yo ngono mau. Heeh. Muatan aja akeh-akeh, kok dalane nek rusak anakku akeh, Pak. Lah kowe terus jemah wisu iki Pak Lurah detek nang nggonku wisu tuku-tuku aku ndelik to aku wedi. Ya terus? Detek ngantek jam tengah sulas aku terus tak inceng lho jenengan tes nomor iki Pak ya jek nang kene to bul golek kowe lho apa nyenane aku ora to bul lha ngapa Pak ancen bener omong nek anake akeh pi dalane rusak wis tapuk lambemu ki malah padha anu lho ki iki lho iki pacarmu ning kene iki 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 dalane rusak ora apa muatan anake akeh apa kalah kreatif lho suruh mubeng iki tak sing kaya bojone Jita ya gak. Eh minggir, kono kono telu kene siji ae. Engko ra jumplang. Enggak menek lemu. Tanganmu tak bacok misan ora muhrim ya kok ngamuk. Niki kanca-kancane manten kersane foto. Ajih, monggo dibagi sing kiri 5, sing tengen ya 5. Monggo. Kiwa 5, tengen 5. Aja ngatekno Jito wong bintu kok. Jeblokan ae lho. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, pas ya ta. Wes pas iki lagi imbangane iki loro kok siji kok. Nah, nggih nggih. Lah ngono iki mbok yo dibagi sijine ning kono dadi kak kreket sisih. Aduh, iki kok ngono lho. Ya wis genah ngono iki. Mbak sak mepet nggih, mepet. Yo. Ayo madhep is. Madhep tukang foto kok is. Esuk tukang kendang yo. Madhep Erika. Nggih, smile. Mas. Ngelak Mas kok pelilik. Smile. Ya, konoane dicekethem mulane peloletan Mas. Kuwi lambemu. Wah, Mas e jan dawa tenan ya. Wonge dawane kaya ngene ndahne yo. Ah, entar rusuh kowe. Ndahne yo apane? Ndahne yo klambine iki acungklang kabeh nyatane kuwi Mbak Yun gowe yo cungklang ngono kok. Ya, sampun nggih. Sampun, Mbak. Wah, pilihane Mbak Manten iki yo pas Mbak Sri ya. Pas piye? Wah, iso sono sing dawa. Ketake guya-guyu wis marem tenan iki. Rasane. Dipeni kok piye. Anu gaya bebas. Nggih, kalih mengkurep napa mlumah. Kok iso karo mengkurep iki ta? Bebas, Mas, bebas kok. Nggih, gaya bebas. Anu jenengan nongkong-nongkong mboten apa-apa, Mbak, nggih. Aja metu dawane engko. Apa wedhus kok ya iso. Bebas. Nggih. Ditarik. Nggih. Pokoke ngantek pedhot lah. Anu mbake niki narik mriki sing mriko roke ditarik. Monggo.
penting saya itu tarik. Gih, tarik-tarian. Tapi menang kene ya. Kene padha karo kene awake cilik-cilik ya. Oke, sing kene nek mau pelolet-pelolet kene ora ana. Waduh, ni Marni iki. Jenenge Marni iki Siti Fatimah. Lah lah bakul bumbon ndek biyen langganan kuwi kok. Kok paham lho sakjane wong kok ngerti. Sak sampune foto monggo Mas Manten Mbak Manten lenggah mengke tasih wonten setunggal liburan saking MS. Heeh, apa kuwi MS? Mes. Ora gitu. Ndang ngomong. Mega ngomong. Mega suara iki lho elektone. Penyanyi ini rata tanggung-tanggung ini mergo dulur ini ya PT Punahan ya gue ya penyanyi mulai dirawak ke bintang tamu wakirot ya kok tunggali iblis tapi kok wakirot sampun mbak ya aduh ini jadi kita prokenan ayo ditimbali Mas Kendro ya oke ngaku spot ya aku harus ngakui mau spot roti ya spot yuk spot yuk masih bersama Mega aku sing kleru ojo dati hatimu turung-turung sekilis nasun jangun-jangun rengkali ngawa pancingan uang lali ora kelingan uang lali ora kelingan namanya Sinten? Oke, kene? Ah, yes, kene? Kera sini jenis kera kera, apa mudin tuh kera rungaknya tuh, Sinten? Ela elo yen kowe kono vila sop jenenge meh padha ora iki vila sing kene vila kene berdarah ya ta kila karo vila kok iso ela vila sing kene Revan lanang kok Reva sopo kok Revan kok iso mbok seneni ae lho kaya anak garangan kae sing filme lho anak jalanan kok garangan nih jalanan gak kuah ke garangan nih kok ngajar saya sih cine saya kimaung siapa Revan saya kene Satria wah kenal no aku RE King ini mau sepeda motor mungkin Satria aku sak kenekku tuh kok cerewet nih kok Satria Revan aku orang mentok Ela karo Murbaut heh sok Murbaut siapa mau iki cek vila. Okay. Ya, dimilih kok nyanyine sing ndi? Jupukno langsung kok ki mau sing nyanyi kan Mbak sing kene ya ta. Kiki. Mbak Ani ngono mau. Mesik tok tak urono kene Kiki, terus Ani, terus karo ayo Mira temi, Mas Mi. Kowe iki modelmu iki lho. Jenenge sapa iki? Lah wong e apik kok ngene kok jenenge Ratemi. Jenenge sapa? Kuwi jenenge Er. Erna rak nek pas nyanyi. Lah nek nang omah Ratemi kuwi kok ngeyel lho. Ratemi kuwi nek cilik, nek gedhe Ratemok lho ilang. Monggo diajeng. Eh, nyedak karo blungkon kae ya. Astagfirullahalazim. Ha, wis ning kono ae. Hati-hati. Hati-hati nyapa? Kuwi nyakaran ya. Nyakar tak keruwek genten. Oh, jane penyanyi apa kuli kok ngeruwek wong. Eh, rada maju le, maju. Maju. Oke, persiapan. Siap ge? Sikil bergagah. Sikil mundi to, Pan. Kenapa to, Mas, dikon bergagah? Sikil mundi, Pan. Bergagah manut. Eh, awakmu ki yo melu pisan bergagah. Lah, yo. Sama jek perawan ga iso mbok aku nek bergagah. Oh, iki jek perawan lho. Ga iso mbok, Mas. Iki perawan tapi dondoman pindu iso. Wis ditandomi. Oke. Heeh, yo bar diaturke lagu sing kira-kira nggo joget kene kene. Iya. Aku saulan. Kabeh, Mas. Alah saulan lho aku suruh ora tau rungokno dangdut to. Bingung mesti. Aku. Emang apa sampean? Aku mari deres saya sak suruh. Deres Al-Qur'an, subhanallah. Gak HP ku ya, Mbak. Oh. Bocah kalak monggo. Heeh, yuk Mega swanten. Suara itu biasanya swanten ngarepe piyantun kadang ben sopan ya Mas ya. Kau rasa rumah penak deh. Sopo
nanging aku akan jangan kan nggih. Urung. Oh urung to. Angge Pak sing cilik-cilik kok. Masane mangga mriki. Ki siji-siji apa loro-loro? Ya lanang siji, wedok siji. Ya enggak iki lho penane to. Loro-loro, loro. Berna pinduk kuat. Kuat. Oh, berarti strong. Strong. Najan to bojone butak ning grap. Nang lho. Masa bojone butak. Iki cek prawan kok iso. Cek prawan ora iso. Begak ombo mang. Prawan kok sabune turut bijan ae jane mek apa kok. Preksa Mas. Oh ya masalah dondoman ki mau. Ayo siji loro sak raket sak raket. Siji, sijine neh. Neh, neh tambah sak raket neh. Iya. Iki apa sapi apa kok rakitan lho. Ya karo sapa? Iya. Oh iya iki. Geser ini Dik. Geser. Oke, engko musik muni sampean langsung ya. Langsung mlebu. Gak. Jungkir wae. Eh. Rene lho, Lek. Oh, bocah iki kene lho. Bocah iki ya mosok. Cake petenge loro ngono Mas ketok. Mosok peteng loro hubungane ora krungu apa. Maju. Nggih, sampean milih kalih mbak niki napa niki? Aku tak ngaleh. Ambek aku. Aduh, aku lanang lho kok. Malah ambek aku iki. Wis maranem iki lanang ya ora ngono to. Lanang piye? Lanang ya sing tegas. Kuwi wedok banci malah jene. Eh yo dalem. Podhang kuning cocok niku nek mboten wayang malah mboten saged niku. Podhang kuning mah. Niki antene emprit-emprit kaji purun. Kuwi to manuk apa piye kok iso? Lah pake nyuwun podhang kuning. Podhang kuning kuwi lagu ora kok manuk. Lah lagu ndak ganggu manuk kok iso. Niki wontene dangdut campur sari. Heeh, monggo. Sanese Pak, sanese podhang kuning ya podhang kuning. Sanese napa? Oh, cocok. Apa Mas? Eh dereng to, Pak. Kowe kan mau kok cocok-cocok e sak enek kok cocok lho. Apa, Pak? Nggih. Gubuk asmara. Nggih. Cocok. Lagune sing piye? Halah. Halah kowe kok mbek Pak Jito ki. Kowe nek ora tau demenan ning sawah ora iso. Aku gak tau demenan, aku jujur aku biasane nang kali kok nang sendang kok. Lha kowe iso bom sendang kene. Sendang menek mendhuwur ngitung isor wuh menek cah genang.
lambine pramuka ya. Nyapel. Yuk. Masa iya, Mas. Heeh. Hah? Pamundutan saking bapake saking Magetan wonten gubuk asmara. Yo. Kabar semua mengatakan sahabat awis kuih dan cikitan sahabat kabar kata-kata kulo mas kendo mas saipul kalian kasih lelagun para kadang saya buka suara kata-kata sahabat kebareng paripura di corong tasa koran yang benar-benar buku gratis kalian kemudian perempuan mati ngatasi ngwason lo tansah mangi yuun lo mohon Tuhan tuh bapak ibu gratis ngatasi guing panuun kebatang keluarga pisan ingin sambun tepi sakalatan Magetan derakan rawuh penting ngarso bapak ibu